Mentoku kedingi rong tak pakan gan iki. Artine sedina blek ndek padha poso gan mentoku. Dadi lon randu duga wis mlebu omah dhewe sing basonge sing tak karantina yo ucul akhire tak lebokne neh gan. Sing tak karantina tak ombeni sik gan iki. Soale wis ketok keluwen terus tak pakan pisan. Sing biasane tak pakan sore iki malah tak pakan rada awan gan. Aku mesakne. Soale yo mesti kaliren pol iki. Bar ngono aku genti makan sing ning njaba gan. Poh iki pakane iki mau tak wakehi. Sak bak full iki mau langsung tak suntak ning petet ngene iki. Dadi petete tak bleber dhisik terus tak suntaki pakan full sak bak. Poh hawane jan ngetang-ngetang iki kan. Panase ra umum. Iki lak apa mau ombeni es titik ora mesti awakmu ambek tenan kan, ndak kuat. Aku lak hawa panas ngene ora wani ngombe es tenan kan. Awakku gampang loro soalnya. Balik neh ning cerita mentoku, iki mau ketoke mentoku kepanasan kan. Akhire petete emang tak tuwarek ning nggon sing rada iyup. Oh iki mang mentoku jan marem tenan kan. Pakane sampe turah-turah wi. Iki ketoke wis blokek kan wis ndak kuat ngentekne. Lha piye sing biasane setengah bak emang tak pakan sak bak full loh. Wis ben mau arem ben engko sore ra usah makan neh.